Wis kenal. Kanggo Mimi Tiara Nom Segara Sin Panitia Abe sing lagi anakaken acara pesta laut. Beli bisa diilangaken mana mene demen perasaan sun terganggu yen sedina beli ketemu. Siapa cek ini? Bapak Anik mantu melarat, bapaknya Anik mantu melarat, bapaknya Anik mantu melarat, bapaknya Anik mantu melarat, bapaknya Anik sebelah kene kelingan kenang emane sapa wong edan metaliki mengkenen temen wong edan metaliki demen wis ana sing duwe kelinganing wong edan metaliki sing duwe jingga ibune jingga ibune jingga ibune jingga ibune jingga ibune jingga ibune
Edan Metallica.